Konten sahabat Rifai, saran Bapak Becak. Permisi Pak, ngapunten Pak, nggih niki badhe tanglet-tanglet jenengan. Badhe tanglet jenengan, namine sinten? Kula Pak Sodik. Pak Sodik. Kapringan. Griyane pundi Pak? Kapringan Duku Klopo. Oh, Dukuh Klopo. Peterongan. Peterongan iki. Peterongan. Jenengan nonton iki apa dukan nopo Pak? Ngados eco mboten ni nek pas hari becak pripun? Nggih niki kula ngeten nggih, terus terang kula rumiyin niku pojok tengah tingkat. Terus digantosi terus kula kata becak niki. Nggih. Nggih mboten dangu kula bantu-bantu. Oh, pas enggal. Nggih tak enggal mantu yatin niku. Oh, nggih. Kalau ngapunten Pak nggih niki badhe tanglet. Menten niku sedinten ngantos pinten Pak pendapatan? Mboten ngerti ning kula kadang-kadang ngeblok. Kadang-kadang iki kalian dosa, nggih dosa. Satu hari. Setunggal dinten Kadang niku. kadang nggih mboten mesti kadang rezekine awak nggih kan 50. 250 nggih. Nggih, steket. Mboten nate kan sampun Pinten niku nggih? Nggih. Tunggal atus dari atas sing kula kan ngggal. Kalau boleh tahu mangke harapannya jenengan apa Pak ke depan ini? Nggih, beda waktu sepenak, nggih. Kocek iki waktu sepenak, ngoten lho. Tapi balance sama nggih Pak nggih. Nggih. Melampah kali-kali ini. Kali-kali ini, nggih. Nggih.